Pemirsa, dinten menika praktek wawancara saking 11 AKL 3 kali narasumber Ibu Kantin. 11 AKL 3 badhe nyuwun panganan lan ombe-ombean ingkang dipun saje saben dinten. Cireng, risol bihun, risol mayo. Narasumbernya sinten? Narasumbernya panjenengan? Nggih. Oke, langsung. Narasumber. Narasumber. Panjenengan host. Assalamualaikum warahmatullahi. Kula sakelompok saking kelas 11 akuntansi 3 badhe nglampahi wawancara kalian panjenengan. Kula nyuwun pirsa mugi panjenengan kersa maringi wekdal sekedhap kangge jawab Bang. Melayani nasabah. Input saldo nasabah. Total sing dana lan kendala napa mawon ingkang asring panjenengan alami nalika makarya wonten ing Mbak? Ku badhe napa nggih? Kepacet ini macet. Kenapa wonten piwulang